Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli tuqa wal wafa. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbis shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Dumateng sedaya jamaah pengajian rutin kitab Al-Adhkar Imam Nawawi. Insyaallah sedaya ingkang hadir dipunmulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah kita sudah diparingi rahmat dan hidayahipun Allah sehingga kita tasih anggadahi niat ikhlas ngaos keranten ngaos menika setunggalipun jalan kangge kita sedaya dados tiyang ingkang ahli ilmu. Kados dawuhipun Rasulullah an-nawmul alimi khairun min ibadati jahili. Keutamaane wong sing ilmu iku turune wong ilmu. Khairun iku luwih apik tinimbang ibadahe wong jahil. Jenengan itu ilmu wiridan misalnya, karena jenengan tahu bahwa maca tasbih itu yang mene sing diwaca sekian diwaca yang mene itu berarti tepat obatnya. Sampeyan ngombe obat nek diawur niku lah ora waras malah semaput apa. Wiridan niki wonten cara kabeh niku wonten ilmu termasuk agama Islam. Jadi orang apa memang lakoni agama niku idza umirtum bisain jadi kanjeng Nabi, ketika aku memerintahkan kepada kamu atas sesuatu fa'tu bihi mastata'tum, maka lakukanlah semampunya. Ya tetap apik, tapi sing luwih apik maneh yen dheweke niku belajar masalah-masalah sehingga ngertos napa maksudnya. Kita lajengaken sampun mlebeten zikir ya. Wingi sampai dawuhipun Rasulullah yang diriwayatkan saking Sayyidah Juwairiyah Ummul Mukminin saking sinten saking garwanipun Rasulullah. Napa wiridane wingi pun diapal? Subhanallah wa bihamdihi, terus adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Niki cekap diwaos ping 3 sedina niku wis ngalahno semua bacaan di hari itu. Tapi berarti terus ora maca ya enggak. Sampeyan cukup maca ping 3. Nah, niki resepe zikir. Jadi ya gak iso diawur. Ketambahan tidak selalu suatu ibadah niku akeh tapi apik nek ana aturane nggih. Ya kados ngombe obat lah. Sampeyan ngombe obat iku jane bodrak diombe ping pindho, tidak sampeyan ben cepet waras sampeyan ngombe 5 ya tambah semaput. Iki carane ngoten. Kita lajengaken subhanallah adada khalqi wa fi riwayatin ing dalam riwayat kang liya. Jadi bacaan subhanallah sing diulang nang Kanjeng Nabi dhateng garwanipun Sayyidah Juwairiyah niku diriwayatkan di hadis lain unine wiridan disebut subhanallah adada khalqihi, subhanallah ridha nafsihi, subhanallah zinata arsyihi, subhanallah midada kalimatihi. Sampeyan pilih sing penak. Kita sing ringkes wae nggih. Sampeyan ping dawa ini subhanallah adada khalqihi, subhanallah ridha nafsihi, subhanallah zinata arsyihi,
subhanallah midada kalimatihi. Kalian milih, ini kula milih yang pertama niku wae. Panjenengan apalaken. Wa rawina fi kitab Tirmidzi, lan ngriwayataken nang kita fi kitab Tirmidzi ing dalam kitabipun Imam At-Tirmidzi. Imam At-Tirmidzi niku termasuk al-muhaddis. Jadi orang yang menulis kitab hadis. Kitab jenenge Sunan At-Tirmidzi. Walafdhu lan utai lafate dzikir. Dan gini kitab At-Tirmidzi disebataken dawuhipun Rasulullah ala u'allimuka kalimatin taqulinaha. Ala apa gelem sira aku alimuka yen to mulangi ingsun ki ing sira. Iki Mas. Iki berarti rujuke nang ngene Sayyidah Juwariyah ya. Kalimatin ing kalimat taqulina. Lamun yen to ngucap sira ing kalimat subhanallah adada khalqihi subhanallah adada khalqihi subhanallah adada khalqihi sampai 3 kali. Kemudian terus namanya subhanallah ridho nafsihi subhanallah ridho nafsihi subhanallah ridho nafsihi 3 kali. Mari terusane subhanallah zinata arsyihi subhanallah zinata arsyihi subhanallah zinata arsyihi 3 kali. Lanjutannya subhanallah midada kalimatihi subhanallah midada kalimatihi subhanallah midada kalimatihi sampai 3 kali. Oh, yang pertama mau penak. Iki rontok dawa sampean maca mau penak. Artinya pengertos lagi? Rasa diandakno. Subhanallah maha suci Allah adada khalqihi ing hitungane makhluke Allah. Subhanallah ridho nafsihi maha suci Allah ridho nafsihi ing hitungane luase ridhone Allah. Subhanallah zinata arsyihi maha suci Allah zinata arsyihi ing baguse arasy Allah. Subhanallah midada kalimatihi maha suci Allah midada kalimat yang hitungane tinta pencatat kalimat Allah. Jadi makna bagi kita ini. Jadi sekali kita maca subhanallah terus tambahi adada, berarti kita sudah mengucapkan subhanallah sebanyak hitungan makhluk. Jadi tasbih dewek walaupun mengucapkan sekali subhanallah bihamdi adada khalqi ping pisan yu padha mbek akeh jumlah makhluk nang ngene donya. Misale kok nang ngene Indonesia jumlah penduduk pinten 276 juta saiki. Nah nek sak donya pira? Oh akeh pokoke. Mangane iki termasuk politik donga hitungan sing diulangno karo Kanjeng Nabi. Dan sekali ngucap dhewe wis ngitung akeh. Ya enteng lakonane tapi timbangane ampun. Warawi lan riwayataken ing kita di Sahih Muslim ing dalam Sahih Muslim aidon halimane. Kemudian di riwayat lain dalam hadis Sahih Muslim yang diriwayatkan Nabi Hurairah saking Abu Hurairah qala ngendika sapa Abu Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika sapa Rasulullah li an aqula la an aqula yakti ing ngucap sapa ingsun subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi syamsu. Kanjeng Nabi ngendika lamun lo aku ngucap kalimat iki subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu mongko luwih seneng ingsun ilayya kedua ingsun mimma sanging barang tolaat kang nyinari apa ma'alai atasima apa asyamsu sengenge. Jadi Kanjeng Nabi pernah berkata, apa perkataannya? Kalau toh saya mengucapkan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, itu lebih aku sukai daripada semua yang disinari matahari.
Berarti sampean dikei donya sak isine lho maksude. Kanjeng Nabi luwih seneng nek Kanjeng Nabi maca napa kalimat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sing nalikane kene waca ngene salat tasbih iku lengkap tasbih. Subhanallah wa suci Allah, walhamdulillah lan segala puji bagi Allah, wala ilaha lan ora ana pangeran illallah kejaba Gusti Allah, wallahu ta'ala Allah akbar iku maha agung. Jadi artinya ngoten. Jadi barang siapa yang membaca ini berarti lebih disenangi Gusti Allah, lebih disenangi Kanjeng Nabi. Kalau sesuatu yang disukai Kanjeng Nabi berarti disukai Gusti Allah. Wa rawina lan riwayataken ing kita fi sahihil Bukhari ing dalam hadis sahih Imam Bukhari wa Muslimi lan Imam Muslim an Abi Ayyub Al-Ansari saking Abi Ayyub Al-Ansari. Jadi ana hadis sahih sing riwayat teko Imam Bukhari dan Imam Muslim sanate paling dhuwur sing nyritakno teko Abi Ayyub Al-Ansari. Kenapa Abi Ayyub Al-Ansari kok cerita tentang wiridan? Abi Ayyub Al-Ansari termasuk sahabat Kanjeng Nabi sing wis tuwa. Jadi termasuk sahabat Ansor. Makanya disebut Abi Ayyub Al-Ansari. Al-Ansari dari sahabat Ansor. Manggone ten pundi? Ten ngene Madinah. Jadi orang yang menampung Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi belum punya tempat di Madinah itu Abi Ayyub Al-Ansari. Suwene Kanjeng Nabi manggon ten ngene Abi Ayyub Al-Ansari 7 wulan. Jadi keistimewaane sahabat Abi Ayyub Al-Ansari niku pernah ditempati rumahnya oleh Kanjeng Nabi selama 7 bulan. Nah, ini suatu yang istimewa, enggak pernah dilupakan. Keistimewaan yang luar biasa omahe digone Kanjeng Nabi. Urip rodok dawa Abu Ayyub Al-Ansari. An-Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi kala ngendika sapa Nabi mangqala la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sing diwiridan bar salat nggih. Kanjeng Nabi ngendika manutai sapane wong kala ngucap sapa man la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jare Kanjeng Nabi piye? Asyra maratin diwaca ping pinten? Asyra maratin ing 10 ambalan. Kana kaman ataqo arba'ata anfusin. Kana mongko ana sapa wong kaman ing kaya wong ataqo kang merdekano sapa man arba'ata anfusin ing papat wong min waladi Ismail saking anak keturunane Nabi Ismail. Sapa wong sing maca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu. Sampeyan tambahi bisa yuhid. Ya. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nek teks kabise gak usah yuhyi. Ya tambahi ora apa-apa. Itu ada riwayat lain. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ping 10 moko ganjarane padha mek merdekakno anak keturunane Nabi Ismail. Maksudnya apa? Memerdekakan budak itu. Memerdekakan budak itu wabot. Ganjarane nggih gede. Napa artosipun la ilaha ora ana pangeran illallah kejaba Gusti Allah wahdahu suwijine Allah la syarikalah ora ana sekuton lahu kudu Allah lahu kudu Allah al-mulku utawi yang menguasai walaulan kudu alhamdu tes kabeh puji wa wa kudu ala kulli syai'in atase suwi-wiji qadirun ing maha kuwasa. Jadi wong nek gelem maca wiridan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sampeyan tambahi juga apa? Ping 10 iku ganjarane padha merdekakno patang budak.
Rapal sedaya to. Iki biasane diwaca bar salat ping 3. Nek sampean rajin wiridane angger bar salat wiridan iki berarti 3 ping 5, berarti 15. Tapi nek sampean cepet-cepetan salate dhuwur misale Allahu Akbar mari ngono terus masak maneh lali ora wiridan iki. Ya sampean qodhoki nggone salat liya. Misale kok sing imami nang masjid kok ping 3, sampean tambahi kira-kira sedina maca ping 10. Nek sampean ragu ya wacae ping 10 angger bar salat. Salat sing tenang niku lak jamaah nggih. Nek gak jamaah modele kan ono godaane. Modele iku ya ono sing dilakoni. Iku bedane wong jamaah karo mboten. Mangkane nek iso ping pinten? Ping sedasa. Diwaca ping 10. Jenengan apa la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa rawina fi sahihihima lan riwayataken ing kita fi sahihihima ing dalam kitab sahih hima Imam Bukhari lan Imam Muslim an Abi Hurairah saing Abu Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satamani Rasulullah qala yundika sapa Rasulullah man qala la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir fi yaumi mi'ata marratin ing dalam sedina mi'ata marratin kelawan 100 ambalan kanat mongko ana lan kuduwe man eko idlu asyri riqabin kaya merdekano 10 budak wa kutibat lan den tulis lau kuduwe man mi'ata hasanaten ing 100 kesaenan wa mufiyat lan den busek anhu saking man mi'ata sayyiatin ing 100 keelekan wa kanat lan ana sapa man lahu kuwi man khirzan iku pembebasan minasyaitani saking syaiton yaumahu ing dalam dinane man sedina iku maksudnya dari ing mengkono-mengkono wacanan la ilaha illallah hatta yumsiya sehingga sore. Iki kanjen apa jaminane Rasulullah. Walam ya'ti ahadun bi afdali mimma. Walam ya'ti lan ora bakal teka sapa ahadun wong suwiji bi afdala kelaman kang luwih utama mimma sanging barang. Jaha kang teka sapa man bi kelawan ma. Illa rajulun kejaba wong lanang amila kang amal sapa rajul. Aktaru kang luwih akeh minhu sangking ma. Wiridane napa? La ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ping pinten? 100. Tambah akeh maneh. Pokoke diikuti lah. Nek diwaca ping 100 iku ganjarane padha mek idlu asyri raqabatin. Kaya mek memerdekakan 10 budak. Terus ditulis baginya 100 kebaikan. Dihapuskan darinya 100 kejelekan. Wa kanat lahu khirzan minasyaiton. Sapa sing maca ping 100 maka di hari itu dia akan dibebaskan dari godaan setan. Setan apa wae? Biasane wong nek gelem maca iki selamat teko godane mbok setan ketok, mbok setan gak ketok. Tapi ping 100 ya tak suwi memang nggih. Iku lah pokoke dicecil. Misale kok magrib sampean maca ping 20 gak suwi. Lali. Enggak. Maca ping 100. Dadi nek gelem maca ping 100 bakal bebas teko ridune setan sampai sore.
dan pahalanya tidak ada yang membandinginya siapapun, kecuali ada orang yang membaca lebih banyak dari 100, jadi bisa lebih dari ini, bebas oleh membaca pirawae aktaru min qala ngendika man qala subhanallah ngendika sapa Rasulullah wa man kaisabane wong qala iku ngucap sapa man subhanallah wa bihamdihi fil yaumi mi'ata marratin khuttat khotoyahu wa ikanat mithla zalatil bahri. Sapa wong sing maca subhanallah bihamdihi fil yaumi ing dalam sedina mi'ata marratin kelawan 100 ambalan khuttat mongko den hapus apa khotoyahu pira-pira kesalahan dosane man. Wa ing kana lamun ana sapa apa mithlu zabatil bahri. Wa ing kana lamun ana sapa man mithlu zabatil bahri. Khotoya. Wa ing kana lamun ana apa khotoya mithla zabatil bahri iku sepadane jumlahe untuke segara. Wong masya kesalahane sak pira wae diibaratno karo Kanjeng Nabi kok wong mau duwe kesalahan jumlahe sak akeh untuke segara nek gelem maca subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi ping pinten ping 100 kabeh dosane beres di sepuro karo Gusti Allah sak akeh-akeh dosa. Saya ingin diwaca waktu tahlilan no. Berarti seminggu bisa nggih. Ini ra tahlilan ora waca bisa. Kula lajeng waca jenengan sing mau kula oleh ganjaran. Jenengan lakoni bagian ngandani IPA. Jenengan maca aku oleh ganjaran. Aku melok oleh komisi ini. Warawina lan riwayataken kita fi kitab Tirmidzi dalam kitab Imam Tirmidzi wa Ibnu Majah dan kitab Ibnu Majah. Ibnu Majah menulis kitab jenenge Sunan Ibnu Majah termasuk ahli hadis juga. An Jabir bin Abdullah. Saking Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu dari sapa Allah anhu saking Jabir bin Abdullah sami turu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah. Jadi hadis ini menceritakan bahwa Jabir bin Abdullah mendengar langsung dari Rasulullah. Berarti di depan Rasulullah ketika dia mengatakan sami itu saya mendengar langsung dari Rasulullah. Ya kulo ngendika sapa Rasulullah afdhalu dzikri la ilaha illallah utawi luweh utama-utamane zikir la ilaha illallah iku kalimat la ilaha illallah. Qala ngendika sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi hadisun hasan. Hadis hasan. Hadis hasan itu berarti derajat sak sore sahih. Misalnya ini biasanya sering diwaca karo imam sholat. Nalikane ape wiridan apa? La ilaha illallah mesti ngono. Afdhalu dzikri wa alam annahu la ilaha illallah. Zikir sing paling afdal niku maca la ilaha illallah. Wa rawina lan riwayataken ing kita fi sahihil Bukhari ing dalam kitab Sahih Bukhari an Nabi Musa al-Asy'ari saking sahabat Nabi Musa al-Asy'ari anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi mathalul ladzi yadhkuru rabbahu wal ladzi la yadhkuruhu mathalul hayyi wa yumin. Diceritakan dari Abu Musa al-Asy'ari bahwa mathalul ladzi sepadane wong yadhkuru kang zikir sapa alladzi rabbahu ing pangerane alladzi waladzi lan wong la yadhkuru kang ora zikir sapa alladzi ing Allah rabbahu mathalul hayyi wal mayyiti iku sepadane wong sing urip karo wong sing mati. Jarene Kanjeng Nabi diibaratkan orang yang berzikir kepada Allah dengan orang yang tidak berzikir itu sama saja diibaratkan
diibaratkan dengan orang yang hidup dengan yang mati. Jadi wong nek dikir berarti wong urip. Nek gak dikir berarti wong ya urip tapi mati jadi kanjeng Nabi. Jadi ora ana gunane wong ora dikir nang Gusti Allah iku. Wong kabeh wong diciptakan itu untuk beribadah, di antaranya dikir. Tidak diciptakan kecuali untuk beribadah kepada Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Makanya ini penting. Wong nek gak gelem pikirnya Allah padha wong sing mati, sindiran sing keras kaya Nabi. Mathalul hayyi wal mayyit. Kaya wong sing urip karo wong sing mati. Jadi wong nek gelem pikir berarti wong disebut wong sing urip. Tapi gak gelem pikir wong kaya wong sing mati. Wa rawina lan riwayataken ing kita fi sahih Muslim ing dalam kitab Sahih Muslim an Sa'id bin Abi Waqqas saking Sa'id bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Hadis sahih lan hadis hasan kabeh. Nah iki dasar-dasare zikir. Sinten Sa'id bin Abi Waqqas niku? Sa'id bin Abi Waqqas termasuk sabiqunal awal. Jadi sahabat Kanjeng Nabi sing mlebu Islam disikan niku Sa'id bin Abi Waqqas. Mlebune Islam niku senom sekitar umur 17-an. Jadi bar Abu Bakar, Sayyidina Ali, kemudian Sa'id bin Abi Waqqas. Luar biasa Sa'id bin Abi Waqqas membela Kanjeng Nabi yang tidak ada henti-hentinya, yang menjadi benteng perjuangan Kanjeng Nabi. Ketika ditanya, Kanjeng Nabi bangga dengan keberaniannya. Abi Waqqas masuk Islam di sini. Qala Sa'ad bin Abi Waqqas ja'a Arabiyyu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abi Waqqas ngendika ja'a teka sapa Arabiyyu wong Arab desa ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam maring Rasulullah. Jadi pada suatu hari diceritakan oleh Abi Waqqas bahwa ada seorang Arab Badui mendatangi Rasulullah. Toko-toko langsung takon wong Arab wong desa ini. Takon piye wakola. Dadak wong Arab iku takon ngene Kanjeng Nabi. Alimni ngajar sira Kanjeng Nabi ni ingsun. Kalaman ing kalimat aku kang ngucap sapa ingsun ing kalamun. Qala monggo jawab sapa Kanjeng Nabi. Kun ngucap sira la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi rabbil alamin la haula wala quwwata illa billahil azizil hakim. Iki modele kan wong desa sing ora patek pinter-pinter teko-teko iku pengen amalan sing gedhe ganjarane tapi lakonane enteng iki. Ning sahabat ya kaget. Tiba-tiba kok ana wong teko nang Kanjeng Nabi takon amalan sing penak. Tapi ya barokah wong sing rapate pinter ngene iki tambah dhewe oleh barokah wiridan sing kula karo Kanjeng Nabi. Dikongkon maca apa mau? La ilaha illallah. Ora ana pangeran ila kejaba Gusti Allah. Wa ta'ala suwijine Allah. La syarika ora ana sekutan lan duwe Allah. Allah ta'ala akbar iku maha agung. Kabiran lan maha agung. Walhamdulillah kabeh puji lillahi wa Gusti Allah katsiran lawan akeh. Subhanallah lan maha suci Allah Rabbal alamin akan mengerani wong alam kabeh. La haula wala daya wala quwata ora kekuatan illa billahi kejaba kelawan Allah al-azizi kang maha perkasa al-hakimi tur maha bijaksana. Kanjeng Nabi ngulangi nang ngene wong Arab mau. Berarti ngulangi dhewek juga. Dikongkon maca napa? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah Allahu akbar kabira. Jenengan catat. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi
Fahuwa fahaulai li rabbi famali. Mari ngono ternyata gak leren sampe nang kono tok. Wong Arab iku takok maneh wong desa mang. Fahaulai mongko mengkono kalimat li rabbi kanggo pangeran ingsun Rasulullah. Wa iku lak mok muji nyang Allah tok. Nah dhewek kebagian apa jare wong Arab mang. Mari ngono piye? Balak sama mongko iku apa? Ama mongko apa iku kedue ingsun. Dhewek bagiane apa Rasulullah? Kala mongko jawab sapa Rasulullah, kul ucap sira Allahumma ghfirli warhamni wahdini warzuqni. Sing diwaca ngene duduk di antara dua sujud. Allahumma duh Gusti ighfir mugi nyepuro panjenengan limarang ingsun, warham lan mugi rahmati panjenengan limarang ingsun, wahdi lan mugi nuduhaken panjenengan limarang ingsun, warzuq mugi paring rezeki panjenengan limarang ingsun. Nah iki ulangane Kanjeng Nabi nang ngene wong iki berarti ulangi sampai juga. Macane disebut la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi rabbil alamin la haula wala quwwata illa billahil azizil hakim. Allahumma ighfirli warhamni wahdini warzuqni. Ini ulang Kanjeng Nabi. Alimni kalaman ma'akum. Warawina lan riwayat nang itu fi sahih Muslim ing dalam kitab sahih Imam Muslim an Sa'id bin Abi Waqqas saing Sa'ad bin Abi Waqqas kala ngendika sapa Sa'ad bin Abi Waqqas ora maca Sa'id nang maca Sa'ad padha karo kala ngendika sapa Sa'ad bin Abi Waqqas kunna ana sapa kita inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing dalam sandinge Rasulullah faqala monggo ngendika sapa Rasulullah ayat jizu ahadukum ayat siba fi kulli yaumi alfi hasanatin ayat jizu ana to apes sapa ahadukum salah siji sira kabeh ayat siba yen to nglakoni sapa sira fi kulli yaumin dalam saben-saben dina alfa hasanatin ing 1000 kaapian. Fasa'ala Musailun min julasaihi. Fasa'ala mongko takon ing Rasulullah sapa Sa'ilun wong kang takon min julasai saking kelompoke wong kang lungguhe Sa'ilun. Kaifa hale kaya apa yaksibu alfa hasanatin agawe sapa kita alfa hasanatin ing 1000 kaapian. Kanjeng Nabi ngandani suwijine dina Sa'id bin Abi Waqqas niki kumpul nang majelis Rasulullah. Tiba-tiba Rasulullah ini berkata, ayat jisu ahadukum ayat siku fi kulli yaum al-hasanatin. Apakah kamu merasa keberatan saatnya kamu melakukan amal sehari 1000 kebaikan? Sahabat bertanya, apa 1000 kebaikan itu yang dapat kita lakukan Kanjeng Nabi? Qala menjawab sapa Rasulullah, yusabbihu mi'ata tasbihatin. Yusabbihu maca sira mi'ata tasbihatin ing 100 wacanan tasbih. Fatuk tabu mongko den tulis lahu kedue man alfu hasanatin apa 1000 kaapian. Sapa wong sing gelem maca tasbih ping 100 maka akan dituliskan baginya 1000 kebaikan. Setiap satu kebaikan dibelas 1000 kali. 10 kali ya. Manja bil hasanatin walahu asyrun amsaliyah. Orang yang melakukan kebaikan 1 dibalas 10 kali. Cocok karo dawuh niki, orang yang membaca tasbih 100 kali dia sama saja telah melakukan, dicatat melakukan 1000 kebaikan. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi sampai ping 100. Pokoke ngakeh-ngakeh seneng ngakeh-ngakeh maca tasbih. Autuhattu bitasjid. Autuhattu mongko den lebur anhu saking man apa alfu khati'atin 1000 keelekan lan dosa. Wong sing gelem maca ping 100 tasbih
wong mau dosane sak 1000 bakal dilebur ora duwe dosa. Qala al-Imamul Hafidz Abu Abdullah Al-Hamidi kada fi hadzal fil kitab Muslim fi jami'il riwayati au tuhatu qala al-Burqani. Ini beda-beda bacaannya al-tuhatu mana sing dibaca tuhatu tanpa tasjid. Warawahu Syu'batu wa Abu Wanah wa Yahya al-Qattan an Musa alladhi rawahu Muslim min jihatihi faqalu wa tuhatu bi ghairi alif. Ana sing diwaca tuhatu tanpa alif. Nanti alif ya gak keliru. Setinggal lagi. Warawina riwayat kenangan kita fi sahih Muslim dalam kitab Sahih Muslim an Abi Dzar saking Abi Dzar radhiyallahu anhu. Abi Dzar ini jeneng lengkape Abi Dzar Al-Ghifari. Abi Dzar Al-Ghifari itu termasuk sahabat Kanjeng Nabi yang pertama, tidak termasuk pertama, tapi dia berasal dari kelompok suku yang suka merampok, jenenge suku Al-Ghifar, makanya disebut Abi Dzar Al-Ghifari. Biar jenenge perampok kan kuweden. Begitu masuk Islam langsung budal Ka'bah dan menyatakan bahwa dia telah masuk Islam. Sahabat-sahabat diwedi kabeh. Kok iso wong kendel kaya ngene? Ora ono sing wani ngomong ngono. Abi Dzar langsung budal Ka'bah memproklamirkan diri bahwa dia telah muslim. Niki Abi Dzar Al-Ghifari. Luar biasa Abi Dzar Al-Ghifari. Wadal. Mangane ketika masuk Islam tobaté luwih temen. Akeh wong alim-alim dadi wanine Gusti Allah itu biyen belarang. Tapi bukan berarti nek wis apik terus belarang sik ora. Tapi biasane wong nek bar belarang iku dadi luwih apik daripada sing lurus wae. Merasa tidak bersalah. Tapi nek bareng lakoni elek biasane tobaté luwih temen. Contoh niki Abi Dzar Al-Ghifari, Umar bin Khattab kun nangis tenanan nalika ibadah eling dosa-dosa masa lalu. Sinten maneh? Khalid bin Walid. Sepuwi lagi mlebu Islam Kanjeng Nabi wis apa balik nang Mekah niku lagi mlebu Islam. Wong ngene iki tambah temen nek tenan. Jadi wong sing wis biasa nglakoni dosa, nek tobat mestine luwih temen daripada sing gak tau nglakoni dosa. Nah, sing ora tau nglakoni dosa ya kudu pernah harus benar-benar kita merasa bahwa banyak dosa yang telah kita lakukan. Abi Dzar Al-Ghifari jadi contoh. Ternyata orang yang telah bergelimang dengan dosa itu tidak menghalangi dia menjadi kekasihnya Allah. Bisa dia lebih utama kalau dia benar-benar taubat. Jadi wong sing dilarang iku harusnya lebih cepet parek nang Gusti Allah. Gus eling-eling dosa sing dilakoni akeh sing nyelip-nyelipi. Tapi karena dia dilarang akhirnya tambah cepet parek. Termasuk Fudail bin Iyad, generasi tabi'in. Fudail bin Iyad ini asalnya perampok. Dia tobat langsung jadi guru sufi. Pakai sama guru tengene Fudail bin Iyad. Sampai dia menjadi guru dari siapa saja? Ya ono Junaid Al-Baghdadi. Iku mengguru nang Fudail bin Iyad. Saking karena tobat Fudail bin Iyad termasuk Abi Dzar Al-Ghifari. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saat temui Rasulullah wala ngendika sapa Rasulullah yusbihu ala kulli sulami min ahadikum shadaqatun fa kullu tasbihatin shadaqatun yusbihu wisu-isu ana la kulli sulami yang atas saben-saben ros-rosan driji ros-rosan awak min ahadikum saking salah siji sira kabeh sedekah niku sedekah. Artinya piye? Semua tubuh kita itu perlu disedekahi. Jadi sampean duwe sendi-sendi. Saiki nek sing durung ninu, sing wis ninu-ninu iku semua menuntut disedekahi. Sendi-sendi sampean piro? Tangan nang pinten? 1, 2, 3, 3 ping 5 ya. 15. Driji akeh sendine 15. Adik
beko sitok belarak sampean. Nah iki kudu di kabeh ku nuntut sedekah itu ngene donya. Misale sampean di sini lah ngene. Nah, sampean reso nekuk tok ngene. Sitok sing dhuwur reso nekuk, sampean budal nang rumah sakit. Piro entek sampean operasi urat sakmene. Lho driji dhuwur tok misale reso nekuk. Jare Kanjeng Nabi, semua perlu sedekah. Sedekah itu apa wae lho? Ora kok sedekah selalu duwe orang. Terusane hadis piye? Fakullu tasbihatun shadaqah. Monggo saben-saben tasbih sedekah niku sedekah. Maca tasbih itu termasuk sedekah. Iku nyedekah ngene-ngene iki. Samane gak tau wis ora tau sedekah dhuwit, ora tau sedekah panganan, ora tau sedekah banyu. Sampeyan linu kabeh tangane kira-kira. Mangane akeh maca tasbih. Macane tasbih kaya ngene iki akan menghilangkan linu-linu yang wis linu piye? Yaitu menghilangkan dosa. Tidak sedikit pun sakit itu yang tidak menghilangkan dosa. Jadi setiap walaupun hanya dalam hadis ceritakan tusukan satu jarum itu akan melebur dosa. Jadi sampai nek loro itu dilebur dosane. Kecuali loro rasa sabar, kita menggone neraka. Mangane kudu ngaji ngeten iki penting. Biasane wong loro niku putus asa. Loro ora mari-mari. Timbang ora mari ya rasa sembahyang pisan. Nah iki alamat iki. Wis sampe loro ora ana pisan tambah ngomong ngono. Wis sampean masih omah-omah sing krungu ojo sampai duwe pemikiran ngoten. Sampean loro iku sudah melebur dosa. Pokoke sabar ae. Akeh wiridan, maca tasbih sing akeh sing loro-loro iku ojo sambat. Wis lumrah lah sambat iki jenenge manungsa. Tapi kudu sabar. Sabar iku bakal jadi pelebur dosa. Jadi apa sedekah nomor 1? Tasbih. Tasbih termasuk sedekah. Fikuli wa kullu tahmidatin sedekah dan utawi saben-saben tahmid sedekah niku sedekah. Maca alhamdulillah iku ya sedekah. Wa kullu tahlilatin wa saben-saben tahlil sedekah niku sedekah. Ora kok budal tahlil, nek sampeyan ngomong maca la ilaha illallah itu termasuk sedekah kanggo setiap organ tubuh kita. Wa kullu takbiratin saben-saben wacanan takbir Allahu akbar sedekah niku sedekah. Wis jeneng atine iki salat ojo sampai ngelalen maca ping 33. Wa amrun bil ma'ruf utawi perintah bil ma'ruf kelawan kesayangan. Sedekah niku sedekah. Perintah kesayangan ya sedekah. Wa nahyun 'anil munkar melarang saking kemungkaran sedekah ya sedekah. Wa yajzi'u min dzalika raq'atani tarkumma minad duha. Wa yajzi'u lan nyukupi min dalika saya mengono ucapan kabeh rakaatane utawa rakaat tarkuhuma iku nyukupi huma ing rakaataini menan duka saking duka. Ternyata wacanan kabeh iku iso dirangkum dalam satu salat namanya salat duha. Salat duha bisa menggantikan semua bacaan itu. Qultu as-Sulami ngucap sapa ingsun Imam Nawawi as-Sulami utawi kalimat Sulami bin domisin kelawan dominisin. Domisin kelawan domaisin berarti as-Sulamu ya. Wa takhfifil lam lan takhfifil lam. Diabotno berarti sulamu ngono. Sulamu ditasjid. Wa adruhu wa adruhu wa jamuhu. Itu maksudnya tunggale wajah mutai jama'i sulam iku sulam niyati bifatkil mimi wa takhfifil ya'i. Sulam bitafkhifil mim. Piye wae. Sulama yati. Sulama yati. Wa takhfifil ya berarti tasjid. Sulama yati. Nah, tasjid. Ngene iki nafsu ora sampean kok orang Jowo sing ngerti ya Nur. Sing biasa mana-mana nih sing paham. Pun dari pun kelas. Wallahu a'lamu bis-shawab. Subhanallah wa bihamdihi.
Assalamualaikum.